Halo Rek, kita saking kelompok Sekawan. Like a flower in bloom. Can I call you Rose? 'Cause your fragrance takes over the room, darling. Kalau gue sama umum sama di kamera Pak, ini desa aku pojok. Kudu nduk, iki desa Mboro. Nek kepoh lurus baru ono ngiwa. Ya wis, Pak. Bocah ra ndek ganggu. Sugeng sonten, Pak. Nggih, wonten apa, Mbak? Badhe tanglet niki napa desa Kepuh? Niki desa Sukomoro, Mbak. Nek kepoh tasik lurus menggok ngiri. Nggih pun, Pak, matur suwun. Monggo. Ndak. Apa, Bu? Iki lho warana aku tuku wajan online iki piye? Ngene lho, Bu. Iki dipencet nang keranjang dhisik. Oh, ngono, bareng ngono dipetik sing ndi? Bar ngono dipencet pesen iki lho. Nah, Loh, gak sing iki ta? kok ngengkel to iki, Bu? Iki lho iki. Iki mau wis bener. Wis sembuh. Ndak. Dalem. Napa, Bu? Iki lho warana ibu carane tuku wajan online iki piye? Tak pencet-pencet ngene ket mang kok gak kenek. Ngeten lho, Bu. Niki sepindah dilebetaken keranjang rumiyin. Terus bar ngono dipetik sing ndi? Maten ngoten niki dipetek pesen niki lho, Bu. Nah, Oh, ngono. Ya wis. Yan, tolong jelasno fisika dong, aku kurang paham ya. Ya wis, nang rene yo tak jlentrene. Lha iki lek kok iso dibagi, terus piye ngene iki? Goblok, ngono tok ae ra iso. Mbuh man. Yan, tolong jelasno nang fisika aku kurang paham ya. Ya wis, nang rene yo tak jlentrene. Lha iki lek kok iso dibagi, terus piye ngene iki? Ini lho mul R kok iki
dibagi mergane iki. Terus hasil akhirnya iki ya tekan iki. Walah ngene tuh Yan, ya wis. Suwun Yan ya aku wis paham. Ya wis, ya mul padha-padha. Oke Yan. Budina, ibu lo alfian seminggu gak masuk loro. Lo lah apa? Tipes bu, jarane di rumah sakit. Jare ada iki arep nyambaru. Walah ya wis ndang. Murid gak sopan blas. Piye nek apa? Niku alfian gerah. Sampun setunggal minggu mboten saged mlebet sekolah. Oh alah, lha apa to? Tipes bu, terus ten griya sakit. Rencananipun rencang-rencang badhe ngindani. Oh alah ya wis, muga Alfian ndang waras. Aku titip salam ya. Nggih. Pak, motorku ning jero omah kok iso ilang. Piye iki? Sik Mas, piye sing sabar, sabar. Motorku ilang, Pak. Piye iki nggone ora petuk? Sik, ngene Mas, iki ngecek ning CCTV kita dhisik, engko nek gak petung engko lapor ning polisi. Piye? Iso ora iso. Sesuk kudu petuk, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini ngene. Napa? Pak, kula badhe nglaporaken motor kula ical. Lah kapan ilangi? Kinten-kinten tengah wengi, Pak. Oh iya ya, engko tak delok CCTV ning sekitar ya engko kambek tak lapor nek pihak berwajib. Behind the scene. Apa sih? Yo, Oh alah, yo. oh alah. Pak, Ranjang dhisik. udah dong, iki Desember. Al-Fatihah, Al-Fatihah, Al-Fatihah.